Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami dari kelompok 6 yang beranggotakan 3 orang. Saya Pandi Sulistyo, absen 14. Saya Fernanda Indrawan, absen 15. Saya Fadlan Juhal, absen 13. Kami di sini akan mewawancarai atau pacelaton, tanya jawab dengan bahasa Moko halus. Kami mengambil tema yang pertama membahas masa depan sekolah, kegiatan sehari-hari, lan hobi. Yes. Biyen jenengan sekolah teng pundi? Kula teng SMP Sukobojo. Kula ajeng tanglet semasa pengalaman sekolah mbiyen. Nggih. Menapa wae tantangan ingkang asring panjenengan adepi pas semasa sekolah? Pelajaran basa Inggris pas pidato amargi kula boten saged basa Inggris, terlalu sulit. Pelajaran ingkang paling angel miturut panjenengan punapa? Matematika, Priye caranipun ngadepi? sinau sing tekun lan semangat belajar. Kepiye caranipun supados tetep semangat sinau? Carane sinau bareng kanca-kanca gawe jadwal sinau sing nyaman. Menawi sampun lulus kepengin nerusake sekolah napa makarya sebabipun? Kula ajeng langsung makarya amargi kula ngrewangi bapak nyopir. Mengapa wae pengalaman ingkang paling menarik? Pentas seni acaranipun pagelaran. Menawi saged nglampahi peraturan sekolah piyambak, peraturan menapa ingkang panjenengan tambah utawi ubah? Rambut bebas, sing penting aja disemir lan aja nglewati alis. Piye carane ngatur wektu kanggo belajar lan istirahat? Atur wektuku gampang wae. Nek bengi sinau atau jadwal, nek awan yo nyawangi bapak ibu utawa nyaponi omah lan nyawangi bayi. Kapan biasane nado bengi jam pinten? Nggih, jam 8 nek ora jam 9. Pakanan apa sing mbok senengi? Anane kula sing tak senengi arem-arem. Apa sing biasane dilakoni nalika wayah sore? Tak lakoni wayah sore munggah bundar utawa ngewangi bayi. Apa hobimu lan kenapa kok milih kuwi? Hobiku jaiku mancing amargi iso menangke pikiran karo golek-golek kanca sing seneng mancing. Apa sing kudu mbok lakoni supaya bisa sukses? Sinau sing kenteng, kerep olahraga, karo aja ngombe-ngombe lan udut-udut. Piye caramu gayuh masa depan sing apik? Ya padha wae sinau sing kenteng, belajar karo rungokne omongane wong tuwa. Sebutno telu cita-cita sebutno telu hobi sing mbok senengi. Yang pertama nyopir, yang kedua mancing, yang ketelu olahraga.
Wes. Apa sampean seneng melu kegiatan ekstrakurikuler ing sekolah? Kula nderek ekstrakurikuler karawitan. Amargi kula seneng kesenian. Apa sing biasane sampean lakoni sakwise tangi turu esuk? Adus, barwi, wudhu, salin, terus sambung sholat subuh. Terus sarapan apa sing mbok pingini? Sarapan ayam opor. Apa sampean seneng ngewangi ibu utawa bapak ing omah? Seneng ngewangi bapak amarga ngitak-ngitik mobil. Terus nek ibu ngewangi apa? Nek ibu ngewangi nolong adik, nyapu, ngubah piring, pel. Apa sing biasane sampean lakoni sakwise tekan sekolahan? Sakwise tekan sekolahan aku pakai udah ning parkiran supaya udane ora ilang. Terus barwi salaman karo guru. Terus delehke tas karo tinggal jajan mbek nyambi nunggu bel. Apa sampean seneng dolan karo kanca-kancamu sak kelas? Senang amargi koncone api-api lan apian. Apa sampean seneng ngewangi guru nalika tugas kelompok? Senang amarga kula seneng ngewangi guru. Bolak-balik. Piye carane ngatasi kesel nalika sibuk kegiatan saben dina-dina? Ya carane ngatasi turune aja bengi-bengi lan aja keselen. Apa sing mbok lakokke nalika dina libur minggu? Nglakokke hobiku yaiku mancing. Biasane mancingnya ning ndi? Teng Dawung Bojo, Saliyane ndawung mbek bojo, ya teng Gua Kreo. Umpane apa nek ngerti? Umpane ya paling kurang satu klik karo cacing lumut. Apa sing biasane dilakoni sadurunge turu? Maca donga main turune kuwi pacelatan saka kelompok 6 sing migunakake basa Ngoko halus, lan duweni tema yaiku sekolahan, hobi, cita-cita, sehari-hari. lan masa depan. Menawi enten kata-kata sing kurang penak dirungokke nyuwun pangapuntene sak kata-katahe. Mugi tansah diparingi sehat lan lancar rezekine. Matur suwun sanget. Mugi manfaat. Sampun rumiyin nyuwun pangapunten menawi wonten lepat. Muga Gusti tansah maringi kagem panjenengan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.